Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih kula Bu Andri wonten ing pelajaran basa Jawi. Sakmenika kita sedaya masuk ing wulangan 6 nggih menika latihan nulis aksara Jawa. Nah, saderenge sinau monggo kita sedaya tetunggo mugi-mugi Mbak Mas ingkang wonten dalem sinau diparingi kesehatan, dimutahaken sinaunipun. Mugi-mugi Bapak Ibu guru diparingi kesehatan. Ila hadratin Nabi Mustofa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Amniko latihan nulis aksara Jawa mangke sampean mugi-mugi saged sinau sampai sandanganipun. Nah, aksara Jawa menika niki wonten ha na ca ra ka da ta sa wa la pa da ja ya nya ma ga ba ta nga. Nah, niki Bu Andri sampun damel lembar latihan nulis aksara Jawa samangke Bu Andri kirim wonten ing WA, saged sampean print atau ditulis wonten ing buku tulis. Nggih. Nah, cara nulisipun nggih menika mekaten. Mulai saking ho, ditulis saking ngandhap nggih. Ho. No. Jo. Ro. Nah, cara nulisnya diperhatikan nggih. Nek ro niku wau saking atas. Nah, dari atas. Nah, ro ngeten. Nah, terus ko saking bawah. Ko. Ko sama seperti no tapi ditambahin di belakangnya ngaten. Nah, no ditambahin ngaten tadi ko. Nah, ho no co ro ko. Lanjut do. Do. Nah, dari bawah ke atas. Do. Po. Dilihat nih cara nulisnya. So. Wo. Lo. Lo itu kebalikannya ho. Lo ada dua di depan, lengkungannya di depan dua, terus di belakang ada satu. Kalau ho satu, terus belakangnya dua, kebalikannya. Nah, ini ho no co ro ko do to so wo lo ngaten. Nah, lanjut. Niki Bu Andri sampun damelaken latihan. Nah, latihan ingkang nomor setunggal niki huruf jo. Niki go mocone dadi jogo. Nah, mangke sampean kerjakan nggih teng griya latihan-latihan ingkang sampun Bu Andri tamelaken mangke saged di print utawa ditulis di buku tulis. Nah, niki latihan kalih. Niki huruf jo, niki lo dadi jolo. Nah. Samenika kita mangerteni bab sandangan. Nah, aksara Jawa sing cacahe ana kalih dosa wis diterangake menawa awujud legena. Dene menawa supaya muni swara liyane kudu diwenehi sandangan. Sandangan iku ana telung warna, yaiku sandangan swara, sandangan panyih kekwanda, lan sandangan wianjana.
Nah, sama dengan ketika menulis huruf hijaiyah, pasti ada harokat. Nah, ada harokat fathah untuk baca A, harokat kasroh untuk baca I, dan harokat dhamma untuk baca U. Sama seperti itu, tulisan Jawa nggih wonten sandanganipun. Nah, yang pertama kang sepindah nggih menika sandangan swara. Nah, niki sandangan wulu. Nah, niki. Sandangan wulu macane tadi I. Nah, sama dengan kasroh. Kalau kasroh kan I. Nah, ini wulu tadi I. Nah, tulisan sing biasane berhuruf A dibaca jadi I. Contoh seperti ini. Nulisnya. Nah, misalnya Bu Andri nulis huruf H. H. Ditambahi wulu. Nah, wulu di atas e, teng dhuwure. Nah, nah niki wulu. Cilik mawon. Kalau besar nanti jadi pepet. Nah. Kalau besar nanti jadi pepet. Sama. Nanti beda tapi bacanya. Kalau ini hi. Misal Bu Andri nulis malih no. Huruf no diparingi wulu, dikasih wulu di atasnya kecil jadi ni. Ni ngaten. Nah, kalau yang kedua yaitu pepet. Nah, pepet itu untuk maco e. Nah, pepet sa niki so, niki go. Saget. Nah, ini do di pangku. Tadi saget ngoten. Contoh go, tulisan go yang tadi pepet tulisannya ditulis teng dure di atasnya nih go. Terus dikasih pepet. Pepet itu lebih besar daripada wulu. Nah, lebih besar nih gitu. Sama-sama bentuknya seperti ini, tapi lebih besar. Nih ge. Mocone ge. Dan yang nomor tiga yang menika suku tadi u. Nah, seperti ini buku. Nah, bo disukani suku jadi buku, ko disukani suku jadi ku. Nulis e. Nah, cara nulis e ngaten. Bo. Nah, ku yang tadi. Ini jadi huruf bu. Nah, ngaten. Lanjut sandangan swara ingkang nomor sekawang nggih menika taling. Jo nico, terus taling terus ro. Nah, jadi jare. Jadi taling itu ditempatkan atau dituliskan di depannya yang mau dibaca re tadi. Taling, nulis talinge dulu terus nulis rone. Jadi mocone re. Ngoten. Terus taling tarung dadi o. Taling tarung nulis misale nulis to. To ditulisi taling, dikasih taling. Terus tulis lagi tone to, ditulis to. Jadi huruf e yang mau jadi u itu ada di tengah-tengahnya taling dan tarung. Nah, seperti ini jadi to. Kan kalau enggak ada taling tarungnya ini huruf to. Nah, tapi karena ada taling tarungnya tadi to. Yang pertamanya a tadi o. Ngaten. Nah, niki taling tarung. Jadi sandangan swara niku wonten gangsal nggih menika wulu, pepet, suku, taling lan taling tarung. Menika latihan 3 sampun Bu Andri contoni. Nah, niki
Nikon. Yang depan ini huruf logo. Oh, ini logo ya. Kalau mau dikasih pepet tadi lego, nanti di atasnya ditulis sendiri nggih ya, nggih lego di atasnya ditulis pepet iki ambek nggih, nggih sampun mangke ditulis iki ambek sampun. Lanjut sandangan ingkang kaping kalih nggih menika sandangan panyegek wanda. Sandangan panyegek wanda no wonten setunggal kalih tiga sekawan, wonten sekawan layar damel maos huruf R ingkang wonten akhir. Nah, misale laler, ler. Nah, ngoten niku. Lajeng wekian damel akhiran H. Terus cecek damel akhiran eng. Terus pangkon damel mateni huruf. Nah. Misal ngeten nulis nggih. Kita tulis Wandri contoh nih. Nah, misalnya nulis niki ro Wandri cobi malih nulis laler. Nah, misal nulis laler, nulis rien lo. Nah, lo niku tadi seperti tadi lo la ler. Lo lagi pepet dikasih layar di dalamnya jadi laler. Ngeten. Terus contoh. Nah niki Bu Andri contoh nih sopir bis. Nah niki taling tarung, di dalam taling tarungnya wonten huruf so, tadi so. Nipo ditambahi 10 lan napa? Layar tadi per sopir. Niki bo ditambahi 10 tadi bisi. Niki so di pangku tadi bis. Sopir bis. Ngoten nggih, latihan sekawan mangke dikerjakan. Sandangan ingkang nomor 3 nggih menika sandangan wianjana. Sandangan wianjana wonten huruf wujud jenenge sewujud kaya ngeten iki jenenge cak cokro gantine panjingan ro. Contone niki putra huruf po disuku jadi pu, ditambahi to disukani cokro jadi putra. Nah, nulise kaya ngeten. Tro huruf to rumien to ditulis, nulis to dulu agak ke sini dicoret seret. Nah jadi tro. Nah teniki jenenge tro, nulis macone nggih. Nah nek sak niki lajeng griya go dicokro ditambahi ulu. Nah tadi gri yo. Nah griya. Nah ngeten. Ingkang nomor kali nggih menika keret. Po diceret. Nah niki kretu. Niki ko disukani keret tadi kre kre. Niki to disuku jadi kretu. Nomor kali tulodanipun niki huruf po. Po disukani ceret keret. Nah po
disukani keret dadi pre niko nikiro prekoro. Nah, cara nulis mirip kalih nulis huruf cakrawau. Nah, misalnya ngeten. Copy lagi bersih. Yang bersih pelan-pelan. Nah, ngaten pre niku jadi tulisan pre nggih. Niki pangkal nomor 3 yaitu pangkal. Nah, kia ko dipengkal dadi kya. Nah, kya i. I maca tulis i itu dengan huruf ho yang dikasih ulu. Jadi kya hi tapi macane dadi kyai. Nah, video wi do dipengkal dadi video. Cara nulisnya. Do, do tadi gimana do? Nah. Do, kemudian done dipengkal, pengkal itu ya apa? Nah, nulis e. Nah, lanjut dilanjut tadi nulis e lanjut mulai do tadi langsung ke atas terus ke bawah. Menggok terus ke atas lagi. Nah, mengkaten. Nanti kalian nulisnya yang lancar. Niki latihan 5. Kroso, kerupuk, sembah yang prasetyo sregep lan sak pandunggalan nih. Contoh Bu Andri misal ingin nulis malih, contoh malih. Pangkon nggih. Nah. Niki co niki ro. Lek misal di pangkon dadi macane cor. Nah, cor. Cor. Ngoten, cor. Nah, ngoten. Misale nulis peruh. Nah, nulis malih weruh. Hone mangke di pangku weruh. Nah, sing di pangku iki dipaten di akhir. Jadi weruh hone di pangku. Sampun cekap semanten mangke latihan wonten ngriya nggih. Mugi-mugi kakak-kakak kelas sekawan mangke saged lancar nulis basa Jawi. Pelan-pelan mawon mboten sah kesusu menawi mboten wonten ingkang mboten mangertos saged WA Bu Guru mangke Bu Guru jawab nggih. Sampun cekap semanten mugi-mugi pelajaran sak dinten menika saged manfaat dateng kita sedaya. Kita tutup pelajaran dinten menika kanti bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.